Nek nang Al-Qur'an dingendikake Gusti Allah dawuh besok nang dina kiamat niku menungso bakal dipontro dadi rong pantan. Pantan sing sepisan wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumaro. Wong-wong sing padha kafir yakni orang ibadah nyembah maring Allah nang alam dunyane niku benjang karo Gusti Allah dikumpulke dadi siji dikawal malaikat digiring nang neraka jahanam. Tekan ngarepan neraka jahanam penjaga neraka jahanam ini jenengane malaikat sapa Kang? Malaikat sapa? Malaikat sing tukang njaga neraka niku mbukake lawange terus ditakon karo wong-wong niku. Apa kowe urung padha ngakoni biyen nalika Allah nalika kowe urip nang alam donya Gusti Allah ki ngutus para rasul, para nabi, tekan akhire entek-enteke tekan para kiai sing kabeh para nabi, para rasul lan para kiai iku macakake ayate Allah nyang kowe kabeh supaya kowe kabeh padha nyembah karo Gusti Allah. Apa urung kelingan kowe kabeh? Niki tiyang sedaya ngakoni. Qalu bala. Inggih sampun Gusti ning dilalah wekdal semanten kula niku pancen potongane wong ora patek nggatekke. Wong dusun kula niku nggih enten pengajian kula nggih dereng nate teka. Ngakoni bala walakin haqqal qaulu saknika dados kenyataan. Jebulipun para ulama, para kiai munggahe tekan para nabi niku dawuh-dawuhipun boten wonten sanes namung badhe nuduhaken menungso supaya tekan akhire mengko nang dina kiamat kuwi dipapakake nang swargane Gusti. Nanging wekdal semanten kula ndilalahipun kok mboten patekno katut. Dadi niku ngakoni. Akhiripun kados pundi ya wis nek panjen kowe wis ngakoni, wis kowe mapan nang kene ora ana rampunge lan kowe ora bakal mati sakjege dobong terus. Pripun hak? Niku nek kula panjenengan mangke nganti dadi-dadeki wong sing kaya ngene terus arek priye? Arek sambat sebut karo sapa, Kang? Jaluk tulung karo sapa ora ana sing bisa nulungi wong sing disiksa Allah nang neraka mboten wonten. Mula wonten ayat ingkang sanesipun Allah ngendikaaken malih wasiqal ladzina taqau ilal jannati zumaron hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Sak pantan menungso sing nalika uripe do nglakoni ibadah ya salat ya ngaji ya poso lan sak panunggalanipun niki digiring karo malaikat, dikawal malaikat diterke nang swarga. Tekan ngarepan lawang swarga dibuka karo sing jaga swarga. Namine malaikat Ridwan. War dibuka terus karo malaikat Ridwan sampean kabeh kuwi ditakoni. Cara Jawane do slamet. Sampean lek jawab priye? Iki cara Jawane, ning lek takon ora cara Jawa, cara Arab, Kang. Wong wis kumpul nang arepan lawang swarga iki karo malaikat takoni, "Salamun alaikum."
Sampean kudu iso jawab, nek ora iso jawab ora oleh mlebu lho, Kang. Lah jawab niku mung sak kalimat wa alaikum salam. Cara jawane do slamet kowe kabeh. Anjur sampean ayo jawab wilujeng lak ngono to. Iku nek kula sampean ki wis iso jawab wa alaikum salam, malaikat niki terus gage-gage fadkhuluha khalidin. Ayo Kang, do mlebu. Ayo. So ora saiki angger iso jawab waalaikumsalam niki terus kabeh menungso dikon mlebu swarga. Lah kula sampean niki sakniki diparingi pengertian karo Kanjeng Nabi. Iki kaya-kaya wis tau tak omongke mung sampean njajah kelingan mbah ora. Iki tak elingke meneh ya. Kanjeng Nabi niku paring dawuh sapa wonge ngajegake pendak esuk karo sore. Nek sore ya lebar maghrib, nek esuk sadurunge salat subuh. Gelem maca Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Niku ping 7. Nek wis rampung ping 7 terus tak diganti meneh. Diteruske nganggo tambahi Allahumma adkhilnil jannah. Allahumma adkhilnil jannah. Allahumma adkhilnil jannah. Niku ya ping 7. Angger pendak esuk sadurunge salat subuh maca niku ping 7. Lebar maghrib ya maca niku ping 7 ping 7. Niki Kanjeng Nabi dawuh, wong kuwi mbok dosane okeo kaya ngapa, mengko muga oleh rahmate Allah, dosane di ngapura lan dipapake nang swarga. Niki piwulange Kanjeng Nabi wis tau do dilakoni apa? Dieling-eling ah. Mulai kok bengi ya, Kang. Ngeten, nek sing esuk niku lek maca carane ngeten. Kula sampean esuk sadurunge salat subuh kan salat apa? Salat sunat fajar ya. Mangke nek wis rampung salat sunat fajar wis salam, niku terus panjenengan niku maca niku. Syukur-syukur dikompliti nganggo donga. Allahumma robba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israil wa robba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Terus ditambahi Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar ki ping 7. Terus disusul Allahumma adkhilnil jannah. Allahumma adkhilnil jannah. Allahumma adkhilnil jannah. Niki ya ping 7. Niku mangkeh kula sampean nek mati sak mangsa-mangsa tetep nang akhirat karo Allah dikersake dadi wong ahli swarga. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Dosane oke kaya ngapa mergo oleh rahmate Allah dipun paringi pangapura. Aku tak pikir-pikir nek kaya ngono ki ora gelem do tlateni kula sampeyan jantuno. Kaya wau nika sing dikandhake Pak Kyai Swamke lak ana wong leboke swarga mergo rahmate Gusti Allah ora trima ngono to mukae. Usul kula leboke swarga mergo ngamal kula mandang diklarifikasi karo Gusti Allah, akhire ngakoni wong nek ora ngakoni mergo rahmate Allah leboke neraka. Diklarifikasi takoni kabeh baline ya nang Allah, terus akhire priye? Kowe nrimo apa ora tak leboke swarga mergo rahmatku? Inggih terima Gusti, nek ora trima kowe tak leboke neraka. Lah niku mula termasuk kanggo adang-adang rahmate Allah niku pendak lebar maghrib karo sadurunge salat subuh lebar salat fajar donga niku monggo do dilakoni bareng-bareng. Nggih. Wis do hafal to ya Kang ya?
Sing pertama niku Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni niku ping 7. Terus disusul maca Allahumma adkhilnil jannah. Allahumma adkhilnil jannah. Allahumma adkhilnil jannah niku ya ping 7. Niku ingkang paring piwulang Kanjeng Nabi lho, Pak. Nek sampean ora percaya dibuka hadisnya ditulis nang kitab Riyadhus Shalihin. Niku Kanjeng Nabi paring dawuh ngoten. Wong ki anggere ngajegake donga iki kaya ngapa dosa kae bakal oleh rahmate Allah ing tembe bakal dipapakake nang swargane Gusti Allah, didohke saka nerakane Gusti Allah. Niki kaya ngene iki tak angen-angen kok penting kanggene kula tapi nek sampean mbah. Ah soalé apa? Aku lha niku nek arek ngendelke ngamale wong ngamale ora patek genah kok. Salat ora patekno mantep kok aku kuwi. Kok ora mantep, nek salat nyak-nyakan ki atine kula lho Kang. Allahu Akbar ngono jan bak-bakan tekan kono-kono kok ya. Nek ora adang-adang rahmate Allah, ora adang-adang ridane Allah, kaya-kaya kula sampean ki nek arep dipapake nang swarga kok ora patekno mungkin. Leres mboten? Jajal nek kula sampean papake nang swarga ki sing dijiko apane jajal? Baguse ora bagus wong tuwa. Nggih napa mboten? Pintere ora pinter nyatane karo Quran ora patek tayen. Terus mboten? Dadi nek kula sampean iki dipapake nang swarga mergo rahmat ridane Allah kuwi pas. Lah mula kanggo ngadang rahmat ridane Allah Kanjeng Nabi paring piwucal. Kula sampeyan pendak esuk sadurunge salat subuh lebar salat fajar kon maca donga niki wau. Ping 7. Lebar maghrib bar salat maghrib ya niku diwaca ping 7. Insyaallah anggere ajeg niku mati sak mangsa-mangsa. Kula panjenengan karo Allah arep dipapakake ana ing swargane Allah Subhanahu wa taala. Niku miderek piwulange Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga diparingi pitulung bisa nglakoni nganti tekan puputaning urip kula panjenengan sedaya. Lan donga niki muga-muga sawise do dilakoni dadi donga sing ditampa dening Gusti Allah ingkang dadosaken sababiyaipun Allah maringaken rahmat dhateng kula panjenengan sedaya. Allahumma luweh-luweh sekedap malih kula panjenengan iki meh ketekanan sasi Rejeb ya Pak ya. Kira-kira ya mung garek bangsa 10 dina kurang luwih. Lah niki sampun dados padatanipun Kanjeng Nabi anggere-anggere wulan Rejeb niku kalian para sahabat paring emut-emut. Setunggal wekdal Kanjeng Nabi menika wonten ing wulan Rejeb niki tindak dipun dherekaken kalian sahabat Sauban. Nang wekdal dalu tindak niku didherekake sahabat Sauban. Mlaku terus. Mandang tekan bon pinggir kuburan. Dalan sing diambah niku pinggirane ana kuburan. Lah niki Kanjeng Nabi kok ujug-ujug menggok nang kuburan niku. Menggok terus ngadeg nang kuburan niku ngangkat tangan ndonga. Sahabat Sauban nang burine ngamini. Sak sampunipun rampung ndonga, medal saking kuburan nang dalan Kanjeng Nabi ndangu dhateng sahabat Sauban. Ban dalem ngerti kowe Allah lan Rasul ingkang prisa. Tak omongi ya Ban inggih. Kae wong ahli kubur kae kabeh karo Gusti Allah disiksa kabeh. Mula banjur ingsun donga. Tak dongaake. Alhamdulillah. Saiki karo Allah wis disuda siksane. Tambahane ngendikane Kanjeng Nabi, Ban dalem
Lamunna wong-wong ahli kubur kembiyen gek isih do urip saben-saben menangi sasi Rejeb gelem nglakoni poso sunat ora ketung ming sedina. Gelem nglakoni melek ora ketung ming sewengi. Niate riyadhah tirakat melek sewengi poso dina. Iki dheweke nang alam kubure ora bakal disiksa karo Gusti Allah. Jadi secara kesimpulan Kanjeng Nabi menika nganjuraken saben-saben wulan Rejab awake dhewe iki nek gelem nek kongang kon nglakoni poso ora ketung ming dina poso sunat. Kon nglakoni melek ora ketung ming sewengi. Ya kono sak karepe sampean lek melek arek ngopo? Anggere aja main ngono wae lho ya. Dadi lek melek arep maca selawat ya luweh, arep mluka mlaku karo zikir ya luweh. Ming pokoke meleke niku melek ngibadah. Ora ketung ming sewengi tok. Niku Kanjeng Nabi dawuh wong sing gelem poso sedina nang sasi Rejeb gelem melek sewengi iki bakal dislametake ana ing kubure. Mongko nek sing jenengane wong ku nang kuburan kok slamet saka siksane Allah niki sak teruse nganti tekan akhirat ora bakal kepethuk siksane Allah. Mula wonten cerita panjenenganipun sahabat Utsman bin Affan niku nek anggere ngadepi Kanjeng Nabi dong pengajian cara kene Kanjeng Nabi nang pengajian ki kok ngendikake siksa neraka. Ngendikake wernane lan larane siksa neraka. Niki sahabat Utsman niki mboten nate nangis. Ora tau nangis biasa. Ning kok kapan Kanjeng Nabi nang pengajian niku kok ngendikake siksa kubur, petenge kubur, fitnah kubur. Sahabat Utsman niku le nangis nganti klambi nggon dodo sak meduni teles kabeh saking oke luwe le nangis. Lah sakbadanipun menika wonten sahabat ingkang matur, Sayyidina Utsman napa kula menika sampun dangu angen-angen apa? Kula menika nek dong ngadepi Kanjeng Nabi sareng-sareng panjenengan. Kanjeng Nabi tenggen pangendikan niku ngendikaaken siksa neraka. Niki kula tingali panjenengan mboten nate nangis teko biasa. Ning nek Kanjeng Nabi kok ngendikaaken wontenipun siksa kubur, panjenengan le nangis kok ngantos nemen niku dos pundi saiki. Sahabat Utsman ngendika, aku iki nek Kanjeng Nabi ngendika siksa neraka kuwi ora patek iso nangis. Amargane napa? Sebab nang neraka ki mbok disiksa kaya ngapa wong akeh kancane. Dadi cara tulung-tulung apa ditulungi apa ora ki ana sing disambati. Ning nek nang kubur kok disiksa karo Allah, sambat sebut arek njaluk tulung karo sapa wong nang kuburan dhewean. Mula aku angger Kanjeng Nabi ngendikake bab siksa kubur, aku kudu nangis. Niki ngendikanipun Sayyidina Utsman. Dados kula panjenengan daya menika sampun jelas Kanjeng Nabi piyambak ngenipun ngendika wong neng kubure kok diparingi padang, diparingi jembar kubure niki fama ba'dahu aisar. Sak lebare alam kubur terus dengan akhirat kuwi luwih gampang, luwih kepenak, cara dalan luwih cetha. Ning kok nang kubur niki disiksa, nglakoni siksane siksa kubur, fama ba'dahu aksar. Sak lebare kubur ki luwih rekoso, lek arep nggayuh nang akhirat tekaning swarga kuwi angel dalane lek ketemu. Mergo nang kubure sampun peteng kuburipun. Lah arah saking menika mula monggo awake dhewe pupung sedo diparingi urip,
ya sak derajat sak pangkate nata lelakone awake dhewe sing bisane mengko nek kula sampean ditimbali karo Allah mati sak mangsa-mangsa iki kubure diparingana kubur sing padhang tur jembar. Ingkang nek kubure niki kok padhang jembar sak teruse nganti tekan akhirat mangke kula panjenengan sing bakal dipethukake nikmate Gusti Allah nganti tekan swargane Gusti Allah. Daya kala wau kedah kita padosi, kedah kita goleki awit sakniki ora iso nek dadak. Wong nang Quran wis dingendikake Fir'aun niku lak menungso sing paling keranjingan niku lak Fir'aun. Nggih ngoten. Saking keranjingane Fir'aun iki ngaku dadi pangeran kok. Carane lek ngiyakinke rakyate nek dheweke iki pangeran niku rakyat dikumpulke nang lapangan. Terus lapangan iki panggung. Ngisor panggung ki ana reca pirang-pirang. Anjur Fir'aun niku lek gogok nang panggung niku dadi sing sak dhuwure reca niku. Ha niku terus ngomong, "Kowe kabeh weruh ngerti iki pangeran-pangerane. Pangeran semono kowe iki sing paling luhur aku. Ora ana pangeran sing ngungkuli aku. Ha pancen nang ngisore kabeh kok. Ha niki kok ya alah masyaallah. Saking keranjingane kok ya rakyate kok ya ngandel." Ha niki nuwun sewu. Fir'aun niku nalika semanten karo Gusti Allah lak dihukum. Hukumane apa? Bab karo Nabi Musa lak mungsoi banget. Setunggal wekdal badhe mateni Nabi Musa sampun nyiapke tentarane kathah. Ha Nabi Musa kebingungan. Wah, akhirnya Nabi Musa sak tentarane Nabi Musa melayu. Lemah njak kepengkok nang segara. Halek mlaku priye? Nabi Musa matur karo Gusti Allah. Terus Allah ngendika, "Penthungmu wi Musa sabetno nang segara." Akhirnya penthunge Nabi Musa sabetke nang segara dadi dalan segara niku. Kena gemblak. Bareng Nabi Musa sak wadya bal mlayu kabeh. Fir'aun nututi niku nggih ijeh dalan ning tekan tengah-tengah segara dalan iki ilang ambles Fir'aun sak bala tentarane kerem. Lah nalika Fir'aun arep mati niku lak arep nyebut Gusti Allah maca zikir. Ane mong Gusti Allah wis kadung ora ridho wis muni amantu billadzi la ilaha illallah arep muni ngono jane. Ning karo Gusti Allah ditimbake malaikat. Kae engko sadurunge muni Allah kae cocote ke seseli lendut segara. Dadi Fir'aun ki pas gek ngucap amantu billadzi la ilaha ngono kuwi dipepeti lendut cangkeme ayo terus cara Jawane mati niku ora ngakoni anane pangeran ae disate terusan. Jadi wong zikir iki nek ora rampung bahaya lho Kang. Sampeyan maca la ilaha illallah iku kudu rampung kan illallah. Nek men teko la ilaha wah bahaya niku. Nek kok pasan la ilaha kok mati berarti sampeyan ora ngakoni anane pangeran disate lho Kang. Niki rupane Fir'aun. Jadi Fir'aun arep ngakoni Gusti Allah mandang wis kepojok niki. Nek Gusti Allah tetep ora rido. Wong panjen dheweke edan kok. Pal jaman warase. Merga napa Fir'aun niku lek ngaku dadi pangeran wonten ingkang ngendikaaken. Raja Fir'aun niku jaman uripe iki lak umure nganti 340 tahun. Umure Raja Fir'aun niku 340 tahun. Urip 340 tahun kuwi masuk angin wae urung tau. Jadi ora tau masuk angin, ora tau lara, waras terus niku. Dadi kula sampeyan malah diparingi lara ke teko dol sing sirima
Berarti dielekke karo Gusti Allah. Nek waras terus nyatane mung nonton TV wae. Nggih ngoten. Dadi nek diparingi lara iki teko ditampa nek iki cobane Gusti Allah. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi nggih ngaten, nek kula sampean dong dicoba lara iki Kanjeng Nabi le dawuh, "Idza aradallahu bi abdihi khairan ajjalalahul uqubah." Gusti Allah ki nek arek ngersakake kawulane dadi kawula sing apik iki diuji. Ujiane werna-werna, kadang-kadang diuji lara. Kadang-kadang diuji waras nek ora ndek dhuwit. Iya toh Kang? Ya tahu toh? Masya Allah. Kadang-kadang ora, ujiannya warna-warna. Lara, ora ndek dhuwit. Mandang waras, ndek dhuwit. Kuwi ujian lho Kang. Nyatane wong waras duwite akeh, malah ora tau jamaah kok. Minggat wae. Nggih ngoten. Monggo Kanjeng Nabi mula dawuh, Gusti Allah nek arep ngersakake kawulane dadi kawula sing apik iki dicoba. Nek dicoba iki kok sabar karo Gusti Allah dipilih dadi kawula sing cedhak karo Allah. Nek dicoba iki kok ora sabar iki karo Gusti Allah bakal didohke saka rahmate Allah. Terutama sing paling rekoso nek dong dicoba lara. Wis lara tur ora ndek niku ya pancen rekoso tenan. Nggih napa nggih? Mulane nek ora iso lek mapake pikir, niki engko terus jadi nesu-nesu. Ngono nek nesu-nesu sing tunda-tunda kok Gusti Allah. Gusti Allah kita pikir jan ora perasaan ya. Iki nek wis kadung ngundat-undat Gusti Allah, hati teni wae nek mudhar ku disate, Kang. Nggih ngoten. Dadi menungso nek coba karo Gusti Allah kok iso sabar, iso bali nyang Allah. Aku kaya ngene iki kabeh-kabeh mung saka peparinge Gusti. Aku dicoba lara kok ngene iki ya saka Allah, ning mergone aku ki lek kokean njur dicoba lara. Iku sing apik ngoten niku. Gelem ngakoni nek keluputan iki keluputane awakku dhewe oleh kokean dosa njur dicoba niki insyaallah angger awake dhewe iki setiap dicoba lara dicoba apa wae kok gelem bali nang Allah kula panjenengan arep didadekake wong sing dikasihi dening Gusti Allah. Mula dicawuhake nang Al-Qur'an innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Fa in asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dadi nek kula sampean kabeh dong dicoba lara, dicoba susah, dicoba apa wae kon bali nyang Allah. Supaya kula panjenengan iki nek dicoba kok bali nyang Allah karo Gusti Allah bakal dikasihi. Allahumma niki monggo diangen-angen piwulange Kanjeng Nabi ingkang kula aturaken diajegake pendak esuk karo sore bar maghrib ya. Allahumma ajirni minan nar ping pira? Ping 7. Allahumma adkhilnil jannah ping pira? Niku diajegake nek esuk sak lebare salat fajar maca niku ping 7 nggih. Nek sore bar salat maghrib termasuk wiridane niku sing diwaca ping 7 insyaallah nek mangke kula sampean ajeg Allah bakal paring dhateng kula panjenengan mati sak mangsa-mangsa arep dipapakke nang swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa waladan sholiha
wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubaraka. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa jama'atina hadza ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wad dhair. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim islamana wa sallim imanana wa sallim ma'rifatana wa sallim tauhidana wa sallim qulubana wa sallim arwahana wa sallim anfusana min afatid dunya wal akhirah. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan ajilan kafafa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Dumateng sederek kula sedaya kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang muga-muga sedaya tansah diberkahi lan dirahmati dening Allah. Paring ana kawilujengan awit donya nganti tumeka akhirat. Puji lan syukur tansah kita unjukaken dhateng Allah ingkang Maha Agung awit saking peparingipun nikmat, rahmat, taufik, hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika kula panjenengan sedaya ditakdirke Allah saged kempal sareng-sareng wonten ing majelis pengajian kanthi niat thalabul ilmi lan niat nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Muga-muga le kumpul-kumpul kaya ngeten niki pikantuk ridane Gusti Allah. Bisa di ngapura dosa-dosane, diterima amal-amal kebagusane, dipun paringana ketetepan imane. Sak wanci-wanci kita sedaya mengko ditimbali ngadhep sowan Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh kala wau sampun kathah dipun ngendikaaken kagem persiapan badhe datengipun wulan Recep. Lan insyaallah benjang Sabtu menika mekleres tanggal 1 wulan Recep. Kula namung badhe nambahi sekedhik cerita. Zamanipun Kanjeng Nabi Sugeng niki setunggal wekdal dalu niku tindak. Medal saking dalem tindak. Dipun derekaken dening sahabat Sauban. Tindake Kanjeng Nabi pun derekaken sahabat Sauban. Tindak teng pundi mboten dingendikake pokoke tindak. Lah sak lebetipun perjalanan dalu niki le tindak Kanjeng Nabi didereke sahabat Sauban niku liwat nanggone pinggir kuburan. Cara kene mono ya arep nang Sindas kuwi kulon Kertek ki nang kiwa dalan ana kuburan. Lah terus Kanjeng Nabi menika kok dumugi wonten ing pakuburan niku sing ceng pinggir dalan sing dirambah Kanjeng Nabi. Niki Kanjeng Nabi kok menggok terus mlebu nang kuburan. Sahabat-sahabat nderek mandang tekan tengah-tengah kuburan, Kanjeng Nabi jumeneng terus ndonga ngantos dangu. Sasampunipun rampun ndonga medal saking kuburan tekan dalan sahabat Sauban didangu karo Kanjeng Nabi, ban dalem Kanjeng Rasul. Ngerti kowe Allah lan Rasul ingkang langkung prisa. Tak omongi ya inggih. Kae wong ahli kubur kae kabeh disiksa karo Allah nang kubure. Mula banjur ingsun mlebu nang kuburan tak dongake tak suwunke ngapura karo Allah. Alhamdulillah wektu iki siksane wong kubur kae kabeh wis disuda karo Allah. Dadi dongane wong urip didongake wong ahli kubur iki ora iso ngilangi siksa kubur ning nyuda. Dadi cara wong ahli kubur iki dipentrungi sedina ping 100, ane wong ditilai karo anak putune dalilke ha iki mesti disuda garek ping 50. Ora iso ilang kabeh mboten saged. Iku ngendikane Kanjeng Nabi. Saiki wis disuda siksane.
Sauban dalem tak omong ya inggih. Lamunna wong-wong sing nang ahli kubur kae mbiyen gek ijeh do urip nang alam donya saben-saben menangi sasi Rejeb kok gelem nglakoni melek sewengi niat ngurip-urip wengine wulan Rejeb lan gelem poso sedina niat nindakake poso sunat Rejeb dheweke bakal ora disiksa nang alam kubure dening Allah. Sahabat Sauban terus matur, napa melek sewengi poso sedina nang wulan Rejeb iku iso ngilangke siksa kubur Kanjeng Nabi? Bisa. Kuwi pancen kersane Allah kaya ngono kuwi. Lajeng sahabat Sauban mantep sanget. Saben-saben wulan Rejeb ora ketung sewengi melek, ora ketung sedina poso. Lah kula sampean ya sak iso-iso sok setuke do nirokke. Nek kuat aku matur nek kuat sok malam setuke do melek. Ha ngopo ayo maca-maca selawat. Maca Quran. Dadi melek ning melek memaca zikir nyang Gusti. Nah lek melek remi ora gumun. Tua-tua melek do melek remi ora mudhar ora. Hati tani wae nek sampean wulan Rejeb lek melek remi mudhar ora kampleng karo malaikat. Dadi sok malam setu ki melek ning melek niku ngurip-urip wengine sasi. Ayo maca selawat, maca istighfar apa sing bisa. Mau nika lak dikandhaki karo Pak Suam, kon nglakoni salat sunat ora ketung ming rong rakaat, arek salat kajat luweh, arek salat tobat luweh, lah ngono nggih. Arep salat mutlak ya luweh. Ah terus mengko maca selawat, maca istighfar, ati niat ngurip-urip wengine sasi Rejeb. Terus mengko nek malam setu ki wis do nglakoni melek niku sing tak aturke nek kuat lho yu nek kuat, nek ora kuat malah esuk-esuk gering, ora usah melek. Oh melek malah esuk-esuk gering malah njur mati. Ya nek kuat kuwi di nglakoni melek, nek ora kuat yo ora usah dipeksa wong ancen awak wis. Nggih nggih. Niku mangke nek awake kongang diparingi kekuatan karo Allah, mengko awane dina setu kuwi poso ora ketung ming sedina. Niat poso sunat sasi Rejeb. Niki manfaatipun ngendikane Kanjeng Nabi. Wong saben-saben menangi sasi Rejeb kok gelem melek sewengi ngurip-urip wengine sasi Rejeb. Poso ora ketung sedina, niat poso sunat sasi Rejeb, mongko wong iku nek mati nang alam kubure ora bakal ditemokke karo siksane Gusti. Ya tak pikir-pikir nek cara jangan-angen ya ora abot wong setahun mung sepisan kok ya. Nggih napa nggih? Ane Ramadan kan malah setahun ping 30 to nggih. Lek poso, lek traweh ya ping 30. Ha niku nek Rejeb mung sepisan kok. Lek melay ya mung sewengi niku tok. Ya nek awan lek poso ya ming dina. Niku paling mboten kaya ngoten niku dawuhe Kanjeng Nabi. Sing mengko kabeh niku diundhuh kula sampean sakwise ditimbali ngadep sowan ngersane Allah nang alam kubure ora bakal dipethuke karo siksane Gusti. Niku ngendikane Kanjeng Nabi dhateng sahabat Sauban ingkang nderekaken tindake Kanjeng Nabi wonten ing wekdal dalu wulan Rejeb niku wau. Mula kula panjenengan muga-muga ya do iso nirokke sak derajat sak pangkat. Sok malam setu paune, wah aku nek melek sewengi kok ora kuat ayo ora mang sewengi teko setengah wengi. Tengah wengi yo abot ayo seprapat wengi. Seprapat wengi kok abot ya ora usah melek. Umpamane ora kuat kok barisa teko turu. Datimbang melek kok gering. Nggih nggih. Wong niku jenengane ibadah sunat kok ora dikudokake kok. Nek kuat dilakoni, nek ora aja dipeksa. Nek ora kuat kok dipeksa malah gering sampean malah kelangan wajibe pirang-pirang. Leres napa mboten? Dadi tak pikir nek ora kuat kok dipeksa padha karo sampean iki golek uceng ning kelangan kebu meteng.
Kira-kira nek didol kebo meteng karo ucenge regane larang ndi? Ayo larang kebone meteng lho ya. Nggih napa nggih? Lah niki mula kula ngajak dhateng ahli kula sedaya, monggo bareng-bareng bismillah muga-muga sok tekan dina malam Setu diparingono kekuatan lahir batin. Malam Setu do bisa ngurip-urip awal wengine sasi Rejab, yur mengko dinane Setu ora ketung sedina poso. Ora usul Kang. Wah kula Setu niku pas memantu niku. Ayo engko lek poso ora kudu dina Setu, nek sampun lek memantu Senin ya kena lek poso, ngono lho. Ning pokoke seneng sajrone sasi. Paham napa mboten? Dadi aja digawe abot kok digawe sing santai. Dadi nek ora bisa pas dinane tanggal setunggal ayo tanggal 2. Ngono lho. Iku dawuhe Kanjeng Nabi kados mekaten. Mila kita nika bismillah bareng-bareng wong tak rasa-rasake. Kula niki tak hitung-hitung tiang-tiang sing umure sejajar kula iki kira-kira lek nglakoni poso Rejeb ning garek sepisan sesuk kuwi kok. Ah tenan kok. Sing Rejeb mburi mbok ijeh menangi mbok ora. Nggih napa mboten? Nek delok umure masyaallah. Nek menangi tekan sok Rejeb kok ora nglakoni kok jan rasane kok eman-eman banget. Wong kok tekan sing mburi ki mbok isih menangi mbok ora. Nggih napa mboten? Insyaallah angger sedaya kala wau diniati ingkang sae, niate golek ridane Gusti, niate nyuwun ridane Gusti Allah, nyuwun rahmate Allah, insyaallah awake dhewe tetep ditulungi karo Gusti Allah. Ini ku awet zaman semanten para sahabat niku anggere wulan Rejeb lak do kumpul-kumpul mergo Kanjeng Nabi dawuh ngoten menika. Malam tanggal setunggal do kumpul-kumpul nang masjid, ya ana sing maca Quran, ana sing maca selawat. Wong-wong iki ora padha kok. Ana wong nek maca selawat iso ning maca Quran ora tayeng. Wonten apa mboten? Wong saiki ya ngono to. Ya ana ta sing ora iso maca Quran. Ayo nek ora iso maca selawat. Nek maca selawat ora iso ayo banget wong muni Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad ngono kok ora iso wong nek kesandung muni celeng wae iso kok. Ya ora Kang. Leres mboten? Nek kesandung lek muni celeng dan seru banget kae. Ngomong maca Allah masuk ala Muhammad kok ora iso jan pancen rasa urip wae kowe. Nggih mboten? Niki dawuhipun Kanjeng Nabi mekaten. Mila muga-muga kula nggih namung ndedonga dhateng Allah. Awake dhewe muga-muga kabeh le kumpul-kumpul kaya ngoten leh ridane Allah. Lan le kumpul-kumpul ki muga-muga dikersake Allah nganti tekan sok akhirat. Do bareng-bareng nampa rahmat ridane Gusti Allahumma amin. Niki sunggal pun bab Rejeb. Terus ping pindhone sakjroning sasi Rejeb niku nek bisa Kanjeng Nabi dawuh ngajekno maca selawat sakjroning sasi Rejeb niku awake ditaker dhewe. Awak kula sampean taker dhewe. Awak pupung menangi sasi Rejeb, kowe iki jeh urip. Saiki pendak dina kowe tak jak maca selawat sedina ping 100. Kira-kira abot apa enteng ya? Enteng karo nek glendeng pel luhur nganti asar kae. Suwe nek glendeng kok ya. Maca selawat ki nek ping 100 ora ana setengah jam, Kang. Pitados napa mboten? Ha mula awake ditareni saka sithik. Ping 100, engko ping 100 kok kuat dundaki, ngoten lho. Aja ketoho. Aku pokoke kudu sedina ping 10.000 ambel gedes. Engko paling-paling mung kuat pindho leren. Nggih mboten? Dadi kabeh niku ditaker saka sithik, luwih apik saka sithik mundhak akeh katimbang sepisan akeh ning ming sepisan kuwi tok. Leres napa mboten? Kula Kanjeng Nabi le dawuh, khairul umur awsatuha wa adwamuha. Apik-apike perkara sing dilakoni ima iku ngibadah, ima iku apa wis
panjenenganipun Nabi Dawud nate matur dhateng Allah, ya ilahi wa ma ilmun nafi, Gusti ilmu ingkang manfaat menika ilmu ingkang kados napa. Niki mature Nabi Daud dhateng Gusti Allah. Cara jawane Daud, ilmu sing manfaat kuwi ya ndi-ndi ilmu, ndi-ndi pengertian sing marakake kowe mundhak lehmu ngibadah marang ingsun lan kowe bisa nyuda lehmu nglaku maksiat marang ingsun. Dadi kasaraning tembung ilmu manfaat niku ilmu sing marakake tambah ngibadahe nyuda maksiate. Iki cara mature Nabi Daud dhateng Allah. Lah mula Allah piyambak dhateng Kanjeng Nabi menika paring dawuh ora kon nyuwun tambahan bondo donya, ora kon nyuwun tambahan umur. Ning Allah dawuh dhateng Kanjeng Nabi kon nyuwun tambahan ilmu. Wa qur rabbi zidni ilma. Muhammad kowe matur marang ingsun Gusti, mugi kula panjenengan tambahi lah kula sampean kabeh niki jenenge ngaji ngeten niki niku ikhtiar nyuwun tambahin terus napa mboten? Wong ki nek nyuwun tambahin ilmu mung ndonga tok. Mentu kaya Allah Gusti nyuwun tambahin ilmune ora tau ngaji kira-kira piye? Ora bakal ana tambahane tambah so ngerti. Wong njaluk tambahan ora tau tumandang. Ora beda sampeyan ning donga, ya Allah Gusti, mugi-mugi panen tela ingkang kathane ora nandur. Panen ora? Lah iya, mulane monggo. Ikhtiar niku dipun kedahaken dening Gusti, rupane kula panjenengan nyuwun tambah ilmu nganggo lantaran sehingga Kanjeng Nabi piyambak anggenipun paring dawuh julusu sa'atin fi majlisil ilmi khairun min mi'ati raka'atin. Wonten hadis sanes ingkang ngendikaken khairun min alfi raka'atin. Lungguh sak jam nang papan pengajian ngeten iki kuwi ora dirembuk apa melek apa ora dirembuk apa ngantuk apa ora apa mudeng apa ora mboten dirembuk, pokoke lungguh nang majelis pengajian ngeten iki niat napa niku Kanjeng Nabi dawuh ganjarane luwih utama tinimbang sampean nglakoni salat sunat 100 rakaat. Aran jajal iki jajal salat sunat 100 rakaat kuat ora Kang? Ayo orang traweh 20 rakaat wae bola-bali. Nggih napa? Aku salat sunat 100 rakaat. Masya Allah, mula wong niku nek wis ngerti hikmahe ngaji, ganjarane wong ngaji kok ora gelem temandang ngaji niku nek mati getune mesti tan kira-kira. Leres napa mboten? Wong sing jenenge ganjaran niku kula sampean arep didohke karo Allah iki sawise kula sampean mati kok. Ana ganjaran iki diketoke pas saiki ora ana wong ora gelem ngaji. Leres napa mboten? Ganjaran niku Allah lek ngetoke sawise kula panjenengan padha mati ditimbali ngadep sowan nang ngersane Gusti. Mulane Allah lek ngendika dhateng Kanjeng Nabi, qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum wa saturadduna ila alimil ghaibi
wasyahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Kandakno Muhammad maring wong-wong pati sing kok wedeni wong ki oke-oke nek karo mati ya meso nggih mboten. Wong kok sing teko wani mati ben aku mati. Tiyang niku kathah-kathahipun karo mati niku wedi. Niku werdina ana werna loro. Ana wedi mati ku mergo nolah-noleh ngamal sing gesang urung duwe niki rasa wedi. Leres? Ana wong iku wedi mati mergo pancen dhewe ora ngerti kahanan sawise. Lah mongko tiyang mati niku kabeh mesti nglakoni. Ora ana sing kliwatan mati niku mboten wonten. Lah wong mati niku njur arep apa to kersane Allah? Ngendikane Allah fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Kula panjenengan kabeh iki sawise mati mengko awet mlebu nang ruangan kubur iku badhe diparingi presa karo Allah amal perbuatan kula panjenengan urip nang alam dunya. Awit akil balik tekan mati niku tumindak apike pira, tumindak alane pira niku mengko arep diketoki kabeh. Lek prei salat pirang wektu sing semene wektu lali sing semene jarak mergo memantu ora. Ya, niku mangke kabeh arep dikandhake sawise kula sampean mati. Lah mula nek kula panjenengan wis ngerti hikmahe mau mati niku ngunduh apa lelakon urip nang alam donya, mula sakniki niki awake dhewe ayo do ngeling-eling dawuhe Nabi badilu bil a'mali sholihati qabla antas hulu. Cara Jawane kowe kabeh padha enggal-enggalo nindakake amal kebagusan sadurunge kowe kabeh ketungkul. Wong ki nek wis mati ketungkul. Leres mboten? Ha wis ora iso apa-apa kok. Wong mati niku ora iso apa-apa. Mula Kanjeng Nabi dawuh idza mata ibnu Adam ing qata amalu. Anak Adam wis mati ngamale pedhot. Ha kok pedhot ora iso salat, ora iso maca Quran, ora iso tahlil. Tiang mati ini kok ana sing iso maca Quran? Ora ono. Mulane wong mati iki disalati mergo ora iso, ditahlilke mergo ora iso. Leres napa mboten? Lah kula sampeyan nek pun kaya ngoten niku sing kena diarep-arep nang alam kubur namung 3 perkara, Pak. Apa? Sing nomor 1 sedaqatin jariyatin. Nek biyen nalika urip duwe bondo seperangan bandane dicelengi kanggo amal jariyah. Disumbangke kanggo bangun masjid, disumbangke kanggo bangun musala, disumbangke kanggo bangun madrasah lan liyane. Niki mangke nek kula sampean mati bondo sing disumbang-kembangke niki mau bakal teko nang ngersane panjenengan rupa ganjaran saka ngersane Gusti sing ora ana pedhot-pedhote. Bangun masjid melu deleh, mes lagi masjid iki isih ibadah, kula sampean mati nang alam kubur tetep karo Allah dikirim rahmat terus ora leren-leren. Iki setunggal. Nomor 2, nek kula sampean mati sing iso diarep-arep dadi ganjaran kula sampean kabeh niku au ilmin yuntafa'u bih, atawa biyen gek jaman uripe gelem mulang ngaji ora ketung anake dhewe, anake diulang Fatihah, diulang pasolatan, akhire iso salat, iso maca Fatihah, iso maca Quran sampean mati. Selagi anak niki maca Quran sampean nang alam kubur tetep oleh ganjaran. Anak niki nglakoni salat sampean nang alam kubur oleh ganjaran. Anak iki jaluke ngapura sampean nang alam kubur oleh pengapurane Allah. Leres mboten? Niku sing nomor 2.
Lah sing nomor 3 nek kula sampean kabeh wis mati sing kena darep-arep awaladin sholihin yad'ulahu utawa anak sing soleh sing iso ndongake nyang wong. Anak soleh ki anak sing kok ngopo? Apa sing jenenge soleh? Anake aku men tak jenenge soleh men dadi cah soleh dereng kantenan. Sing jenenge anak soleh niku nek cara kula anak sing diulangi salat karo bapane mbokne atau wong tuane dheweke wong tuane mati ora tau ninggal salat niku naminipun anak soleh. Niku mesti ndongake wong tuane angger anak-anak kula sampean ki ahli salat lek njaluke ngapura dosane wong tuane sedina sungi 17 ambalan lho Kang. Niku anak soleh. Ha kok ngoten? Anak kula sampean ki soleh. Ora tau ninggal salat. Mongko salat fardhu ki sedina sungi ana 17 rakaat to Kang? Ditung nek ora ngandel. Subuh 2 rakaat. Zuhur 4. Piro? 6. Asar 4. 10. Maghrib 3. 13. Isya 4. Piro? 17. Dina sewengi iku salat wajib 17 rakaat. Lah nek anak-anak kula sampean kabeh do iso ngreksa salat 5 wektu. Kula sampean wis mati, mongko wong iku anggere maca salat apa nindakake salat saben-saben ngadeg nang rakaat mesti maca nggih napa mboten? Nek wis takbiratul ihram Allahu akbar kala ya dimaca akhire Fatihah lebar wabil fi apa bawailil maghdubi alaihim waladhdallin jur ana dungane Rabbirfirli wali walidayya cara jawane ya Allah Gusti mugi panjenengan paring pangapura dhateng dosa kula lan dosane bapak biyung kula ingkang sampun bangka ya Rabbirfirli wali walidayya niku mugi yen ngapura dhateng dosa kula lan dosane bapak biyung kula sampeyan nang alam kubur tetep oleh pengapurane Allah mergo sangka dungane anak le njalukake pangapura. Dadi kula panjenengan kula monggo sakniki niki ya senajan wis do tuwa nang anak putune niku lek weling salat aja nganti lali kan. Nek anak kira-kira wis mangsane salat kok durung salat takoni salat apa urung ngono. Insyaallah kula sampeyan anggere gelem kaya ngoten niku mangke anake dadi cah saleh, kula miyano ngalam kubur tetep dadi wong sing kepenak. Bab oleh jariah saka dongane anak niki wau. Niku ngendikane Kanjeng mila saking menika mugi-mugi anggen kula sampeyan kabeh bebarengan ngaji diterima ngamale dening Gusti Allah. Kula niku wingi sore lek mangkat bal esuk kon ngaji nang Banjarnegara. Wingenane kae ngaji nek mangkat gasi nang Pemalang. Terus wingi ke dina Ngahat niku ngaji nang Kaliwiro. Pirang-pirang dina niki lek anggere mangkat gasi lek bali maghrib. Kadang-kadang bar maghrib ke tekan omah. Kula tak angen-angen dawa jebulane kono kene kabeh wong iku padha butuh rahmate Gusti leres napa mboten. Bab kula ngaji teng pundi-pundi panggenan niku nggih kula aturke monggo awake dhewe iki bareng-bareng mumpung jedha urip. Engko nek wis mati kok tambah nang kubure kok ora oleh nikmate Allah. Anak putune tambah ora gelem ngirim alah masyaallah. Wong mati nang alam kubur niku nek ora nampa nikmate Allah, anak putu ora do gelem ngirim le nangis ora ana pedote. Nang Quran dingendikake Allah wong mati nang alam kubur disiksa niku tangise kados pundi? Rabbil ji'uni la'alli
a'malu sholihah. Gusti mbok kula dibalekake nang donya Gusti niki njaluk. Tak ngaji, tak salat, tak maca Quran, tak sedekah kabeh arep dilakoni apik-apik. Namung pematur ingkang mekaten nangis mature nganti metu luwih getih. Nanging jawabanipun Allah kalah ora bisa. Kadung wis mati ora iso bali nang alam jajal ajeng pripun kula sampeyan. Nek wis kadung kaya ngeten iki ora iso bali nang donya, wis ora iso tumindak ngamal apik, dilalah anak putune ora do ngerti. Wah, paling rekasane ngrekos. Saking menika monggo kula panjenengan bareng-bareng kejaba nglakoni kebagusan kanggo awake dhewe ning ya aja nganti nglalekake oleh didik putra wayahe. Anak putu awet cilik-cilik diajari kondo ngaji ben iso maca Quran. Aja nganti anak putu kula sampean ki ora bisa maca. Mangke kula sampean nang alam kubur ndak getune ora rampung. Ya Pak ya Bu. Jadi kita awake dhewe ya diopeni, ning ibadah ditata kanggo awake dhewe. Ning anak putune niki ya dikandhani. Kon ngaji nang no do ngaji mumpung kowe ceh bocah, ditlateni disregepi. Nek wis tuwa kaya simbah ki ora teyeng, namatke tulisane ora. Iya boleh yuk. Terus betul. Jadi cah cilik kandhani. Wong putu kula niku ana kok sing tak kandhani niku gelemang kadang njaluk upah. Ah jan putu iki jebule werna-werna. Ayo lek salat. Angger tupai ya salat Mbah nek ora ya ora. Ya nyala tak upahi. Ah ben gelem salat ora ketemu kaya ngopo usahane tiyang sepuh niku pancen ya kepingin supaya anak putu bisa netepi salat ben wong tuwa kuwi oleh amal jariyah. Ngoten ta nggih? Kula saking menika monggo bareng-bareng dumadi-dunga awake dhewe niki mulai dina niki lak wis diganti buku anyar to niki. Wingi gek malam Ahad kae lak salini rapote. Rapot sing taun wingi tarik karo malaikat. Mbah isine kok apa aku ora ngerti lho. Mbah kayak abange mbah ora ngerti. Saiki pun rapot anyar, lembaran sing durung ana isine. Ah mulai sakniki niki monggo diisi ingkang sae-sae, so nek sakban sing mburi nek ditarik meneh muga-muga rapote ora ana abange. Allahumma yes. Nek kula niku tak angen-angen kok ngene Kang. Kula lho niki. Ah aku ki tak pikir-pikir saya tuwa kok ora iso mundak ngamal kebagusane mengangen-angen iki mengarep maksiat wae. Ha nek wong ngangen-angen bondo iki lha ya jenengane mengangen-angen aku kok sampean menolongi aku. Aku lha niku terus akhire ya wis kene lah. Aku saiki tak ajegake maca istighfar. Mbah kanggo mbah ora aku tetep penunane karo Gusti Allah. Muga-muga ketampa ngono wae. Kula niki tak ajegake Kang mergo rumangsa wis tuwa ora mundak apa-apane malah sing mundak kok dosane. Kula niki nek bengi nek dong gelem tangi. Tak jajal awake jajal sira maca istighfar ping 1000 kuat kurang. Ya tak ajari dino. Sebab kula niku rumangsa wis kokean dosa. Mbah kanggo mbah ora nek pokoke kok njaluk ngapura ngono. Mesine anggere teko njaluk ngapura senajan biyen ya tetep di ngapura ya Kang ya. Nggih ngoten. Upamane sampean duwe putu biyen banget anggere diseneni karo sampean terus nangis nang ngarepe ya wis mbah di ngapura kira-kira sampean piye. Ya ora tegel. Nggih nggih. Lah kula sampean iki ya senajan maksiat anggere akeh njaluk ngapura insyaallah. Tekan karo Gusti Allah tetep arep diparingi iki kula minta angen-angen dawa lah setelah tak telatin maca istighfar pendak bengi ping 1000 nek kuat nek alhamdulillah nek pancen pun diniati oleh pitulungane Gusti Allah nggih diparingi enteng
Wong kula niku saniki sapele tuwa tak angen-angen jajal nek nunggang motor niku wong kula lak ora nyupir. Jagong nang jejere supir. Wis tak jajal aku saiki tak timbangane turu nganggur, tak cuma-cumi. Wingi niku tak jajal saka omah tekan Banjarnegara. Niku ya alhamdulillah ya rada temonjo kok. Lek maca surat Ikhlas oleh ping 1500. Terus surat Falaq oleh 200. Surat Binas oleh 200. Istighfar oleh kar tengah 1000. Selawate kar tengah 1000. Ya Wahabu kar tengah 1000. Dikire 2000. Tasbih 100. Niku tekan Banjarnegara. Baline tak baline meneh kok ya padha ngono kuwi Kang. Alhamdulillah timbangane turu nganggur lak ya ora oleh apa-apa kanggo mbah ora pokoke teko maca. Lalu sakniki tak ajekake nek nang kendaraan niku timbangane turu nganggur ya teko tak ge maca-maca selawat apa-apa niati kanggo takarrub dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kula ngajak dateng sederek kula sedaya jamaah pengajian Selasan monggo awake dhewe wis mangsane padha ngokeh-okehke njaluk ngapura maring Gusti Allah. Pokoke keyakinane ati aku njaluk ngapura Allah bakal paring pangapura. Teko ngoten mawon aja tiwas aku wis mempeng engko golek ora di ngapura. Nek sampean mamang ora di ngapura kok. Neng nek mantep insyaallah di ngapura tetep di ngapura karo Allah Subhanahu wa taala. Allahumma lan pisan malih kula ngemutaken insyaallah benjang Selasa menika keleres Selasa ingkang terakhir dados khataman Selasa niku benjang Selasa mangke leban njur prae dengan nyandak poso. Tak hitung-hitung kok jebane sesuk Selasa niku khataman, njur Rebo Kemis ya khataman Kemis Pon. Ya, dadi bulan sedina niku dina Kemis Pon niku khataman Kemis Pon. Anjur sole lekas meneh sok Sawal. Ha nek Kemis Pon lekas niku tak hitung Sawal tanggal 2 yu. Ha sampean arek do teko ya luweh ora ya luweh ngono wae. Ning pokoke teko arek tak lekasi ngene. Tanggal 2 Sawale tak lekasi selapanan Kemis Pon. Niate kanggo karo halal bi halal. Sampeyan do rawuh ya monggo ora ya pancen potongan keset. Ngono ya. Ulakan ya. Nggih. Nek engko pengajian Selasane ya dilekasi kaya adat sabene sing ditemtoke kapan ana dina Selasa sak lebare tanggal 15. Nek dina Selasa ya pas tanggal 15 ya urung lekas. Wong urung lebar tanggal 15. Terus donga dinunga muga-muga awake dhewe diparingono umur sing barokah. Selagine jeh diparingi urip, muga-muga jeh diparingono tekun ledha nglakoni ibadah. Nek pancen karo Allah dikersake arep ditingali, nyuwun dhateng Allah muga-muga diparingono husnul niku mawon penjaluke ora semang werna-werna. Nggih, donga dinunga kabeh do paringono slamet dunya slamet akhirat. Nang dunya saniki kumpul bareng-bareng, besok nang akhirat muga-muga dikersake Allah bisa kumpul bareng-bareng dipapakake ana kenikmatane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma